Ditinggal wulan-wulan
Nggih katur dumateng Kakung Semra Putri mriki kula sekonca ingkang saking turangga krida budaya ingkang hanetepi wajib utawi netepi sejibahan wonten ing dinten Rebo menika ingkang netepi sejibahan menika saking Wahyu Jayaria. Mriki Wahyu Jayaria keleresan wonten ing dinten setunggal sura utawi setunggal Muharram. Mriki sesarengan Wahyu Jayaria niku ngantenaken ruwatan ananging ruwatan alit-alitan. Niku ruwatan boten kemudu wayang menapa-napa menika lenggir nggih saged ebeg-ebegan nggih saged. Mriki mugi-mugi Wahyu Jayaria ingkang sampun ngontenaken ruwatan ing dinten menika dipun paringana lancar, dipun paringana berkah barokah. Lan mugi-mugi kula sakonca ingkang saking turangga krida budaya semonten ugi dipun paringana lancar mboten wonten alangan anggene ngaturaken pagelaran mangke sonten dumugi dalu mangke. Mriki boten awujud tumpengan ananging sampun dipun gempur wau dan mriki badhe dipun kidungaken mawon. Monggo dipun pidhangetaken lan ngapunten. Nggih badhe kula ketengaken ana kedong rumaksa ing wengi teka ayo luput ing lara luput belahe kabeh jem setan datan purun paneluan tenung tan wani miwah penggawe Allah
temahan tirta maling ado tanana nyaket Wayu Jaya riyaku no tutupan sirna sampune dipun kidungaken utawi nika donga Jawa mugi-mugi yo Wahyu Jaya Ria semakin mengudara lan kula sakonco dipun paringan waras sehat selamat lan teng mriki amargi wekdal sampun sonten matur nuwun dumateng para pamirsa sedaya badhe hangaturaken tarian mangke dipun labasaken cantur tunggal nggih tarian mangke dipun siapaken pirantine kangge cantur tunggal sampune cantur tunggal mangke tole-tole sampune tole-tole monggo ingkang badhe tumut ngrameni ananging dipun jagi ketika tertibanipun lan aturi uninga mangke ingkang damel ribut kula aturi dipun cepeng kangge nanggung seluruh biaya ingkang dipun dalaken kangge ngawontenaken EBGBG wonten ing sonten dumugi dalu mangke monggo para dalang para wayang kula aturi dipun siapaken niki tarian rumihin mangke dipun siapaken pirantine kangge hangaturaken bandan mangke dipun lajengken tole-tole lan cantur pamungkas. Monggo. Sang Patih Sigra Anata baris nyawiji kumolong kampyak-kampyaku mregut lampahe narung krapyak watanga gadingku melar ngabake sura ing gumuruh
wala ilaha illallah Allahu akbar Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar
Iya, terima kasih ya telah berlalu dari kita semua. Itu tarian kreasi pembuka kita. Tentunya saya mengucapkan banyak terima kasih kepada semua yang hadir di sini ya. Saya mohon maaf tentunya ya, saya di sini dari grup Turonggo Krida Budaya dari Pagedangan Bojongsari ya. Berusaha itu memenuhi panggilan dari Wahyu Jayaria Event Show ya, yang ada di Bowoksari. Tentunya saya mengucapkan banyak terima kasih kepada beliau ya, dan saya mohon permisi tentunya kepada semua warga yang ada di sini, khususnya para pemuda, para tokoh masyarakat dan perangkat-perangkat desa yang ada di sini ya. Kami dari Turonggo Krida Budaya dari Pagedangan Bojongsari, bila mana nantinya tidak sopan atau apa, saya mohon maaf. Dan tentunya kami menghibur untuk melengkapi dari acara Wahyu Jaya Event Show ya, yang kebetulan di bulan ini berada di Terminal Bowoksari ya. Kami kesini untuk melengkapi, menghibur panjenengan semua ya. Untuk itu kami mohon dan kami himbau dengan sangat kerjasamanya untuk nanti apabila ada janturan atau nanti wuru ya, monggo dipun sengkuyung, yang mau ikut meramaikan kami persilahkan. Yang penting kita sama-sama jaga keamanan dan ketertiban bersama ya, karena sesuai dengan peraturan siapapun yang membuat keributan ataupun onar di sini bertanggung jawab untuk mengganti seluruh biaya kegiatan di malam hari ini, siang hari ini ya. Untuk itu monggo kita sama-sama jaga, karena hiburan ini untuk kita semua ya. Mudah-mudahan panjenengan semua terhibur ya. Kami tentunya terima kasih untuk semuanya yang hadir di sini ya, berbagai korwil ataupun yang tidak bisa saya sebutkan namanya satu persatu, namun insya Allah saya tidak mengurangi rasa hormat kepada kalian semua ya. Kami berusaha tentunya untuk menghibur dengan maksimal, untuk menghibur panjenengan semua. Monggo nanti dijaga untuk keamanan dan ketertibannya ya. Untuk itu saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Untuk selanjutnya kami akan melakukan yaitu janturan tunggal dan dilanjutkan dengan laisan atau tole-tole dulu ya. Nanti setelah itu kita adakan yaitu jantur masal ya. Monggo nanti setelah tole-tole, monggo panjenengan semua yang mau ikut meramaikan dipersilahkan ya. Jadi untuk pertama saya mohon izin dulu untuk mengadakan yaitu seperti biasa tradisi tole-tole atau laisanan. Monggo dilanjut Mas. Yuk, ayo. Ya Mas, aku
padha saknalika ketinggal gembruduk tanpa larapan wonten budhaling para prajurit ingkang nitih turangga utawi nitih kuda. Lho. Inggih menika badhe ngaturaken jantur tunggal utawi jantur kangge tole-tole padha saknalika. Ketinggal gemruduk tanpa larapan barisaning turangga nggih barisaning prajurit ingkang nitih kuda padha saknalika pating belarak pating belulung kadya bentung merangket trajanging banjir bandang. Ayo
terang sore wis ngetan balik ngonangan geleti sing mana-maning nang galangan ngono bae ngodalangan rama nangka ora terus bangsana kurang rambut gendeng ajaib mega malang terang sore mating layung ditinggal lamongan lesus kali gedeng jero banyu mili menang soten atine polar baleran walolo Kus patak niku isin apa walolo de walolo angel teman angel teman
sore mati nglayung ditinggal wulan-wulan kambang beti kepada kapita cekre molar-molir wong senang kakehan pikir sakit letut selalang ciut godonge hajat rengki wong urip bareng sepumi kedagan kelihatan maning kurang dangan goleti sing eman maning menang rentik kerajaan ngarang kinatetan langkah-langkah wong bagus terus hati cengkir gading belulung tibane miring wis nyanding ditinggal goleke maning walolo Iya, mohon maaf itu yang sebelah utara untuk maju. Mohon maaf itu untuk para penonton yang di depan utara itu untuk maju sebentar karena bos dari Wahyu Jaya Ria pengen meriksani nggih. Kula aturi nyuwun pangapunten ikut madan ngajeng mawon. Dan ikut batas tiga mawon. Ya, oke sudah jadi. Yuk. Ayo, toleh. Ngapunten yang sebelah utara itu untuk maju sesuai arahan dari panitia ya. Karena bos dari Wahyu Jaya pengen beriksani juga ya. Monggo diatur mawon. Ade lumut tamorona nger sadela bae hana putri kangunggah putri ayu iku kang dadi asmane ayo biyung aduh biyung kula mboten purun senajan ayo sesane seyoyo kang Nali, aduh nali, handi lumut, temuruna kerasa dilabai, hana putri.
sesanese yo kang aduh tali hande lomo tamorona yen sadabae Hana putri gaung gae putri ayu iku kang dadi asmane beyong aduh beyong kula mboten purun senadyan ayo sesane yo kang nggih penonton ingkang wonten ngajeng panggung penonton mundur nggih mbok mengke kesabet niki sing bandung arep turu kabeh arep pada mlumpat ana putri gaung gae putri oh ae ayu rupane dadi ungu iku kang dadi asmane ayo aduh sebo kolam boten purun aduh biyong kolam boten kersa senajan ayo sesane seyo kang putraku si adik ande lumpuh temuruna ana putri gaung gae sing ayu dewe Klambi biru iku kang dadi asmane ayo aduh sebo kolam boten purun aduh biyong kolam boten kersa senajan ayo sesane seyo kang nggih aturi uninga dumateng para rawuh sedaya para kadang mriki sampune ngaturaken toleh-toleh niki badhe ngaturaken utawi dipun terasaken mawi jantura pamungkas utawi jantura ageng lan iki wektale margi sampun sonten mangke ngantos jam gangsal mentok jam 5:30 mangke dipun lajengaken malih dalu wektale jam 9 napa nggih nek mboten kelintu jam 9 monggo para wayang kula aturi dipun cekel tumpakane ditumpaki dawek-dawek lah nggih niki sing rusuh nggih badhe dipun cepeng ganti rugi biaya ebek-ebekan wonten ing sonten dugi dalu menika awas bae ngono sing mangsa rahasi yo pada tutumpaki ya ebeke yo nganggo manyuri maning bae manyuri ingkang badhe tumut ngramene angsal kemawon yang penting tertib. Lah nggih niki penonton ingkang wonten samping panggung niki dipun mundur sekedhik niki jan mboten ketingal niki sinten mriki. Nggih, yo pada sedekung
Iya, ngono. Ya pas bae sing ora puru titeni potong bayarane. Enene peraturane galak pokoke wayang krida budaya ora gelem puru kabeh potong sing ora puru mangsa raha. Dalange puru kok dalange. Dalang penayagane puru saranane sing nabuh hamur. Yo. Lah nggih. Ya sing rusuh didenda pokoke kok ganti biayane. Awas bae ke pengumuman ke nggawe bege-began rong tonge 10 juta. Ini pada ngandel nyong bae ora. Yo, manyuri yo. Manyu lho nyok seneng banget manyure sedelurui berisik karep-karepe penayagane kok. Yo. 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 Ya mas ujung jari Ayo yo. Panyongklan meraih nikah macan mangap megap ujangan no kalian usut kanggo ngareo pranyoto gawe gembira. Dendeng jahe yuk cangkir gading belolote bale miring kowe janding ditinggal
Gatot kaca edan, gatot kaca edan, omahe nang baledan. Sapa wani, sapa wani, marang gatot kaca edan. Ayo barang maju, aja nganti bosan. Sakutine ora bakal lengsam. Pasang saben dina, ora tau mendok. Jangan emong tanding karo sing jeneng Gatot.
Katur dumateng keluarga besar Turunggo Krida Budaya. Monggo niki sampun wektale nggih kantosan. Monggo kula aturi para wayang saking Turunggo Krida Budaya dipun wangsulaken melas nggih mengken dalu. Lan katur dumateng para kakung semua putri dipun pipil nggih mbok ngantos boten kedumal wektale, boten keduman suara gamelan. Monggo khususnya kangge Turunggo Krida Budaya dipun wangsulaken wayange yo. Yo.
saja malam ikat benteng ayune tansah kinclong naik kocema ikut kumekeng ngomong Yuk perhatian yang di atas panggung jangan terlalu penuh ya. Kula aturi anu medak nggih. Ngapunten Mbok Ambruk. Mbak-mbak, bu-bu, mas-mas, adik-adik nggih. Yang di atas panggung mohon pengertian nggih. Mbok Ambruk ngapunten nggih. Monggo di atas panggung kula aturi medak mawon nggih. Mbok Ambruk panggungnya nggih. Matur nuwun monggo. Indah Malih yang di atas panggung, monggo ngapunten, niki madan yok-yok, mohon lah, monggo, dek, adek turun aja, niki Mbok Ambruk, karena ini acara masih panjang, nanti panggung ambruk malah repot, monggo, sang guru katikena wong manungsa urip ning alam donya sing sabar narima kudu eling lan waspada. Yuk, mengingat waktu sudah jam 5, pelan-pelan
dipulangkan satu persatu monggo nggih. Karena nanti malam masih berlanjut ya. Nanti malam kita masih lanjut, jadi mohon kerjasamanya ya, untuk semua. Monggo diatur yang tertib ya. Nanti malam kita lanjut. Ayo, monggo niki masih diiringi ya. Satu lagu lagi masih dikasih bonus ya. Monggo nanti malam kita lanjut lagi. Ayo lanjut.
Jangan ikut-ikut. Tenang ya. Tenang, sudah ada peraturan yang jangan ikut-ikut. Jangan ikut-ikut. Ya tidak, kemudian jangan diam aja, diam saja. Nanti bisa diproses ya. Monggo ya. Ya mboten niku mangke niki sampun dipun peringataken nggih. Nek mboten berarti niki mboten usah dalu mboten usah bege-began. Setuju nggih? Nek mboten aman dalu mboten usah bege-began. Aman. Nek aman lanjut dalu lho. Kowe niki sing gawe ribut cekel Kang. Cekel zamane dhisik urusane kok karo guru bukti budaya monggo. Wis cekel dhisik cekel. Anggur aman kok mungkin lanjut bukan kasih kalau apa-apa ngadaran seluruh nasike boleh dibayar. Cekal. Sanggup aman nggih? Sanggup aman. Kalau aman kita lanjut nanti malam, kalau enggak kita tutup, nggih. Kira-kira siap aman? Siap? Ini untuk kita bersama lah ya. Ya, jangan jadi ajang yang nggak benar. Ayo kita saling silaturahmi ya. Dan kesenian untuk kita semua. Ayo jangan dikotori ya. Ya. Oke. Terima kasih dari saya.